Winedaring Wahyu Panglimbang 5 menit dina Rebo tanggal 15 Juli taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 11 ayat 20 tekan ayat 17. Miturut piwulang pasaman Katolik, wahyu yaiku tumindak asih dalam Gusti kang kersa nyaruwe utawa sapa aruh umat dalem sarta medharake diri lan kekeran karsa dalem marang umat dalem. Tujuannya yaiku supaya manungsa wanuh panjenengane sarta maguyub jroning brayat dalem. Wahyu dudu sekedar wedaring kawruh ananging ulem dalem Gusti Allah kanggo memitran marang umat manungsa. Dadi wahyu ora padha karo cahya werna ijo kang mlesat jumlorot tumuju omah sawijining wong saengga selebar kapanggonan wahyu banjur bisa dadi pejabat tartamtu. Gusti Yesus sing waosan dina iki medharake syarat utawa kepriye carane para penderek dalem kadunungan wahyu. Dadi bocah ing kene ora ateges mak bedindik, nyilikake awak, mbodhokake diri sarta nyedhalake gunem, ananging luwih marang pangrasuk sifat utama sawijining bocah. Sawetara sifat utama sawijining bocah kang lumrah kamangerteni yaiku ngendelake diri marang wong kang luwih tuwa lan kuat, tinarbuka marang panemu piwulang pitutur lan pamrayoga, gampang nglalekake kaluputane liyan sarta andhap asor njaluk pitulungan rikala ngadepi maneka warna reribet. Pangrasuk sifat bocah katuduhake dening kempalan para murid kang kanthi tumadah nyadong sih nugra dalam Gusti kang rumentah liwat Gusti Yesus Sang Allah Putra kang manjalmu. Dene wong-wong wasis lan wicaksana kang kasinggo ing wawasan dina iki yaiku para litoret lan wong-wong Parisi sacara umum. Marga rumangsa wis pinter alias keminter, wong-wong mau padha nampik sih nugra dalam Gusti kang kawedhar liwat pribadi sarta piwulang lan karya dalam Gusti. Wong-wong mau rumangsa ora butuh ngelmu dalam Gusti, kepara rawuh dalem sarta piwulang dalem enggo karsa dalem kaanggep amung nggirui lan ngrusak tatanan wae. Pindho cangkir utawa gelas barang mau kapapakake mengkurep saengga ora bisa kelebon banyuning kanugrahan. Banyu mau blabar-blabar sakiwa teng cangkir ananging ora ana gunane. Dene wong cilik prasaja kang tansah ngantu-antu sih nugra dalem Gusti kapindhakake kendhi. Kaya dene kendhi tutuke tansah tinarbuka lan siyaga andum berkah liwat cucuk kang mangklung. Kaya mengkono mau wong-wong cilik prasaja kang kasukuri jroning donga dening Gusti Yesus ing waosan dina iki. Kawula munjuk sembah nuwun dhumateng Paduka Duh Rama margi panjenengan nyengkeraken kersa lan kanugrahan dalem dhumateng tiang-tiang pinter wicaksana ananging medharaken dhumateng tiang alit. Para tresna pelem iki nasih saka wawasan dina iki bisa kadudut piwulang wigatining kerasuk sifat bocah cilik ana awake dhewe kabeh. Nadyan wis binaptis dadi pendherek dalam Gusti nalika kapribadine isih kongah sesungaran ugungan kepara ngremehake wong liya, dheweke durung gawe renaning penggali dalam Gusti. Dheweke ora bakal karesepan wahyu kaslametan dalem. Suwawi sami munjuk kunjung kasmu dalem Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit pitepangan sarta kalodhangan manunggil kalian Sri Yesus Sang Sabda nggih paduka piyambak sang pamenuhanipun wahyu kaslametan dalem. Mugi kawula tetep saged ngrasuk sifat andhap asor saengga mboten kecalan sih kaslametan dalem. Amin. Kunjung kasmu dalem Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.